Des pedes, kon ku yo opo kon ku lapo koyo ngono iku. Lah apa sih kon teko marah-marah kon iku? Ya opo kok rek jersila kon lapo mambengi combe nek ibuku ngono lapo wis gerang combe-combean ngono iku. Lah aku diteleponi terus sampe ibumu lho. Ya masih yo lapo kon ngomong aku metu merek wedok nak Malang nginep-nginep ku lapo. Mosok yo gak pinter kon wis gerang kok utekmu andi utek dipecah si taek kon ku anjene kon ku. Aku kawan nih bojo kok. Lah apa sih kon yang gak jujur iku? Street perna kon iku. Street parents ono street PS iki yo apa petulo iki yo kon ojo ngono ngomong oleh aku medolen mbek koncoku SMA ta koncoku bal-balan ngono lho kok iso ngomong metu mbek wedok nginep-nginep ngene iki apa gak oleh mulai mbek ibuku ngene iki. Kon lah apa nyandak-nyandak jenengku yoan. Ya kan kon koncoku sing apik sing dipercaya karo ibuku blok goblok kon iku mosok kudu diajari sik kon iku gerang kok pelo ngono kon iku mangkane ta lah sing pinter ngono improvisasi ngono kon iku. Wis meneh tak blokir ae weane ibumu karo terus. Lho, ya kon kene tak blokir kene tak kewaplok kayak blokir apa kehidupan ini mana gak kon ngulama kan blokir ibuku barang ya wong khawatir apa lah man kon ku meneh-meneh jawaban sing genang ngono sing pinter sing gerang ngono kon ku wis gerang kok arek cilik kaplok ini kon tamben kon iku goblok-goblok iki.